Gila kalung master metu. Yo, buat Pak Rizka Bangli, panitia gabung Bangli. Pak Rizka Bangli, sesuk budal rono ris iki tangan. Joget barang kok tresno aku mas nganti sak lawase tenang tapi janji pengen mas pengen apa toh Dik? urip bebarengan bendino yang mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa ra krasa to mas Iki Dik. Apa sliramu ra getun? Tutut Wong ra koso Dik. iya mas Urip ana gunung. Susah tak lakoni yen rezeki Dik. iya mas Gusti sing maringi kalung dadi saksi ya Dik. muga sliramu mas Piye ora bakal mlenjani iki kok wiwit donya nganti akhir wong bagus sing tak pikir aku wis kondom cium cium marake ciloko aku wis matur menasane omongan atur wis tak atur yo mas ya Dik. yen opot kamar kelali banjur ngunjuk wira sampean dadine kentir pirsani Ora tak gagas Dik. piye Penting mas sesok tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojoku arep. baca ngono Ya aja munamuni Dik. iya mas Nuturika ya Pak Yai. ajene anake yai Ditoke wae Dik. Yen wis kelenger nglosor dewi. Kenek Dik, anger apik ning andani. yen ngono aku ora sudi Cerita lilakno aku bali mas aja Dik, adem. wong tuaku kuat
tanda meja ditinggalake selamat tinggal kanca kuleren ndugal dongakno kuat madhepku wis ora kumat selama bumi ini masih berpenghuni di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah bunga terantai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta makarlah bunga terantai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar